kopi lagi nek rasane pahit tenang mangan mangut lele rasane kok koyo tempe opo koyo ngene rasane wong ora duwe cintaku kok yo sampun lesu kabeh iki ora usah nganggo cucu emanan paras ayu tak beda karo atimu rungokno tembangan manismu masuk disayang ngapunten sok estu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumawan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang nadyan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana kancaline saben dina. Are you ready? Ayo Mas. Ayo Mas Evi. Cintaku kok yo sampun lesu kabeh iki ora usah nganggo mencucu emanan paras takosku gak butuh karo atimu rungokno tembangan manisku RBP kembali Disayang ngapunten sok estu yen ora saged nuruti apa karepmu tapi aja sumawan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Dia Asmara kembali tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang nadyan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana kancaline saben dina. pisan maneh sayu yo Sayang ngapunten sok estu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumawan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang nadyan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana kancaline saben dina. aku bakal setia ora mungkin berdua atas suara sampun